Bismillahirrahmanirrahim. Dalam banyak hadis juga para ulama dan menjadi perilaku niku napa sebagai umul kitab napa Al-Fatihah. Sampai saking agungnya Fatihah niku mayoritas ulama mengatakan meyakini bahwa la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Salat itu tidak dianggap sah tanpa bacaan apa Fatihah. Dan kata hadis sing nerangaken Kanjeng Nabi dawuh sahabat ala aduluka bikanzil Quran atau bi ummil Quran. Dan niku kalian Nabi dijawab napa Al-Fatihah. Nah, sing kula niat kula sampaikan teng mriki bahwa kemudian nggih niki eling-eling tenan nggih. Gairah baca Fatihah atau semangat baca Fatihah itu hilang saat lafat-lafat sing menjadi pakem nggih niku ngono nggih. Lafat-lafat sing menjadi pakem niku mun menjadi rutinitas. Nggih, lafat-lafat sing dadi pakem mun dadi napa? Rutinitas. Agama atau apa saja itu kehilangan roh ketika hanya menjadi rutinitas. Makanya itu tanggung jawab seorang ulama atau wali atau siapa saja untuk menghidupkan agama lagi lewat bahwa itu menjadi mental, harus menjadi karakter, ya, menjadi napa, mukhul jasad, ya, menjadi insijam bil qalbi, menyatu dengan hati. Misalnya ngeten ya. Kula ainul yakin, hakul yakin bahwa kula benar dan ini harus disyariatkan ya. Kula nu berkali-kali dingendikani bapak untuk ijazah kangge Kiai Hamid, kangge guru-gurune kan sering maos Fatihah 100 kali. Itu dari segi rutinitas atau dari segi jumlah. Tapi sebetulnya lebih dari itu, ya, niki kula terangaken ya. Kita atas nama sebagai ulama, atas nama sebagai napa nggih, tiyang sing nyekseni perubahan zaman. Niku kemudian Fatihah atau agama itu tergusur oleh kata-kata yang diciptakan masyarakat modern, ya. Misalnya demokrasi, misalnya kesejahteraan, misalnya apa. Ya. Sebab niku lewat ngaji niki kula baleni malih nggih. Kenapa Fatihah menjadi umul kitab dan kenapa pula diulang-ulang saat napa sholat? Intinya Kanjeng Nabi nang hadis qudsi Allah dawuh qasamtu sholat baini wa baina abdi nisfain, sebagian riwayat ismen. Nisfun li wa nisfun lil abdi. Fa idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Qala hamidani rabbi. Sampai malik yaumiddin. Ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ngendikan wahadani abdi atau zakaroni abdi. Ketika mulai ihdinas siratal mustaqim, Allah ngendikan ini hadza li abdi wa li abdi masalah. Ini jatah hambaku dan bagi hambaku berhak mendapatkan apa yang ia minta. Oke. Perlu kula aturaken teng mriki bahwa ya kula bolak-balik matur ya. Ketika kita maca misalnya alhamdulillahi rabbil alamin, bahwa segala puji, segala nikmat, segala keagungan, segala yang ada di bumi ini hanya milik Allah rabbil alamin. Itu satu kata pakem dalam Islam ya. Satu kata pakem dalam Islam bahwa segala puji, segala kebaikan, segala yang baik itu milik Allah. Kenapa ini dikatakan pakem? Di era jahiliyah tentu orang mengkaitkan nikmat itu karena berhala, karena lata usia. Di era modern orang mengaitkan nikmat karena uang, karena fasilitas. Di era yang semu kayak ini orang nikmat nunggu kalau jabat, kalau punya uang, kalau punya pengaruh. Sehingga saat orang bisa memusnahkan itu semua, ya, menghilangkan itu semua, dan meyakini bahwa semua nikmat itu karena Allah, semua kebaikan juga karena Allah. Maka ini menjadi pakem dalam Islam. Alhamdulillah, bahwa yang berhak dapat puji hanya Allah, yang dapat pujian hanya Allah. Sebab itu Allah benar-benar tersanjung sampai ngendikan fa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani abdi, hamida muji ini sapa napa? Abdi. Nah, kata pakem dalam alhamdulillah ini benar-benar pakem. Satu kata yang luar biasa, satu pakem. Karena alhamdulillah ini harusnya bisa menghilangkan kesirikan, kegembiraan di luar karena Allah. Dia memantapkan tauhid. Memantapkan segala yang menuju tauhid dan menghilangkan yang berbau napa? Syirik. Niki penting kula aturaken sehingga roh bahwa alhamdulillah sebagai ruhul Islam itu kelihatan sekali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala hamidani abdi. Hambaku benar-benar muji saya. Nah, kenapa muji dimulai dengan alhamdulillah? Kalau bolak-balik matur bahwa segala perilaku hamba atau mental seorang hamba niku harusnya menuju Allah, itu arahnya menyanjung. Ya, mulane alhamdulillah boten enten istighfar. Kula nu termasuk ulama sing nak istighfar rada pelo. Nggih tahu nggih sering, tapi tidak sesering membaca alhamdulillah. Karena alhamdulillah itu paling sering diulang-ulang di Quran dan itu harus menjadi pakem. Ya, menjadi apa? Pakem. Mboten hamidullah, tapi alhamdulillah, ampun salah paham nggih. Kula bolak-balik matur. Dalam ilmu tasawuf maupun ilmu balaghah. Cara ilmu balaghah niku nak muni hamidullah niku bahasane insya. Nggih. Bahasane napa? Insya. Hamid tu muji ingsun Allah ing Allah. Niku cara balaghah, cara tasawuf. Kowe iku sapa kok nganti muji Allah? Mau memuji tenan, muji nganti sepi? Sepiro? Tinggal Mustafa menunggu aku mbek hormat mbek Gus Baha. Menghormati Mustafa paling sepiro? Paling nyucup. Aduh, receh dikekno. Nah, umpama hormat nganti napa? Sepiro. Sebab itu di Quran itu tidak ada kata alhamdulillah yang diisnadkan lil mutakalim. Semua Quran, semua hadis itu Nabi tidak pernah mentradisikan misalnya orang sabbahtu atau hamidtu. Tapi semuanya dengan bentuk pakem. Itu kalam khobar. Kalam sudah menjadi kalam khobariyah. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, lillah. Kenapa demikian? Karena kalau hamidtu, saya muji Allah. Umpama kowe muji tenan, muji nganti sepiro? Jadi kalau dalam rasa balaghah itu misalnya sampean muni, Sultan adalah orang agung. Dengan mengatakan saya menghormati Sultan. Itu beda sekali. Kalau saya menghormati Sultan, artinya saya pribadi menghormati Sultan, mbah wong liya. Atau kowe menghormati Sultan, oleh menghormati nganti sepi. Beda kalau dipakemkan. Dipakemkan gini, Sultan adalah manusia agung. Gitu. Itu semua orang yang menyalahkan Sultan itu salah. Kulo boten republikan, boten Sultan niki maksud kulo niki bahasa. Apa contohnya diganti SBY itu kalah Prabowo. Ini kulo baleni. Ini ben sampean ngerti. Saya di sini dalam promosi. Kenapa Fatihah benar-benar begitu terhormat, begitu hebat di mata Allah? Ben sampean ngerti asal usulnya. Mergo nek jadi rutinitas itu kita akan kehilangan apa? Gairah, kehilangan apa? Roh. Kulo baleni. Kulo mau kan pun matur, Fatihah itu semuanya pakai kata pakem, kata dasar. Secara konstitusi itu kaitannya pun undang-undang apa? Dasar. Faiza qala al-abdu, ini hadis qudsi. Alhamdulillah qala hamidani abdi. Hambaku muji aku. Pangeran tersanjung sekali. Nah, saat ini kan secara tasawuf, secara ilmu hakikat, bahkan secara ilmu lughat, ya, ilmu napa lughat kados teng balaghah. Itu kenapa tidak hamidtu? Saya muji Allah. Karena umpama kowe muji, muji nganti sepi, sepi. Nah, misalnya aku duwe duit 1 juta. Terus aku muni, aku muji Pangeran. Berarti Pangeran tarifnya mau apa? 1 juta. Nah, jadi caleg DPR Bantul berarti Pangeran tarifnya mau terima apa? DPR. Iku mau muji. Tapi beda kalau dipakemkan. Kalau dipakemkan itu tadi misalnya sampean mengatakan Sultan adalah manusia agung. Itu siapa saja menghina kesannya salah. Allah adalah zat yang harus disembah. Allah adalah tempat tujuan akhir. Allah wis itu tidak ada di kata-kata manusia muslim meyakini Allah somad. Tapi tidak ada kata-kata manusia muslim atau manusia mukmin meyakini Allah somad. Tapi dipakemkan Allah wis memang Allah benar-benar zat yang menjadi tujuan akhir. Paham ya, Gus Nane? Dan wiridan untuk mandi tak ijazahi. Mergo wiridan model Kiai Gus Nan niku jek ana anania ya, muni sekula kula. Makanya dalam tasawuf kemudian dikenal makam fana, makam yang menghilangkan diri sendiri total di depan kebesaran Allah. Nggih. Karena kena muni saya, umpama tenan kowe hormat itu nganti sepi. Sepi. Wis ngono cek umat-umatan. Lagi di duwe, lagi di rezeki muni hamidullah. Nah, lagi ra duwe napa? Rezeki. Sehingga alhamdulillah dipakemkan sebagai konstitusi, sebagai dasar. Alhamdulillah. Begitu seterusnya, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin, semuanya pakai kata pakem. Bahwa ini Pancasila, konstitusi negara. Bahwa ini presiden orang agung misalnya, ini ulama orang agung. Itu lebih pakem ketimbang sampean mengatakan saya hormat presiden, saya hormat sultan. Karena saya ini kan kemudian sebatas makna sih. Itu yang dimaksud wa ma qadarullah haqqa napa qadri. Mereka tidak bisa mendudukkan Allah sesuai tingkat kehormatannya Allah, sesuai tingkat kebesaran apa. Sebab itu Nabi kalau ngajari itu semuanya alhamdulillah, subhanallah. Sama nanti ngertos hadis Kanjeng Nabi hamidullah atau sabah tuh mboten enten. Semuanya pakai redaksi pakem. Nggih, pakai redaksi napa? Pakem. Lah sing ora redaksi pakem iku namung lafat-lafat istighfar, memang kaitane mbek makhluk. Kowe muni astagfirullah, kula nyuwun sepura Gusti. Angger muni nyuwun sepura mesti kepentingane khazun nasi nang di sepura, nang di swarga, nang kelon berbeda dari mesti begitu. Paham ya? Sebab itu Quran sing pakem-pakem ora ana bakas istighfar. Quran sing pakem nang pinten? Sekitar 7. Niku termasuk Fatihah. Nggih, ayat kursi. Jadi yang pakem-pakem itu mesti tidak ada yang mengaitkan dengan makhluk. Surat napa ya? Itu kau ono bakas manusa blas. Sebab niku kula bolak-balik cerita, kathah teng cerita teng dunia tasawuf, teng hadis-hadis. Wonten tiyang mlebu neraka. Wis entek ngamek dekne ora tau apik mlebu neraka. Ning neraka men wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan. Ya. Dan dia nikmati wiridan niku. Ya malaikat yang pusing. Ini orang di neraka tetap muji Tuhan. Ya santai mawon ya neraka muji wiridan. Terus pangeran malaikat, kowe tau roh kawulaku sing ning neraka jek muji terus. Nggih ngertos Gusti kula nggih janggal. Oh ning neraka kok muji terus. Terus akhirnya tak kok iwek pangeran. Lha kuwi tak lebokno neraka jek muji aku. Lho napa hubungane neraka mek kula? Hubungane kula mek jenengan nggih muji, cek kula ning neraka jek mboten enten napa? Kula lah perasaan ngoten. Saya sebagai orang alim perasaan kula. Umpama malaikat Jibril ngandani aku, hak kowe min ahli nar, mboten enten pengaruh. Apa kalau misalnya sudah begitu saya tidak boleh muji Tuhan, saya tidak boleh nyembah Tuhan? Nyembah Tuhan itu hukum pakem, hukum apa? Pakem, tidak ada kaitannya dengan neraka atau apa? Seperti saya harus mengatakan 2 tambah 2 itu 4. Saya dapat hadiah apa enggak? Saya kalau waras mengatakan 2 tambah 2 apa? 4. Paham ya? Sama seperti saya harus mengatakan Allah itu satu, Allah as-somad, Allah al-haq. Saya dapat surga apa enggak? Ya harus tetap begitu. Akhirnya pangeran takok, lha kowe amen nyembah aku, amen nguji aku piye? Wong kowe nang neraka. Oh, jadi malah diterangno pangeran. Lha napa hubungane Gusti kula ning neraka mek muji? Mboten hubungan. Nek jenenge kawula ya tetep muji napa? Gusti Allah. Nah, ini pentingnya alhamdulillah. Dengan kata pakem, yaitu bahwa cara bahasa balaghah jenenge kalam khobar, kalam sudah dipakemkan, nggak bisa rubah, harus alhamdulillah. Itu hamidani abdi. Terus sampai dengan segala keputusan kepakeman alhamdulillah, akhirnya orang ada isek. Nah, ketika isek ini, rindu ini ke makom hudur. Ke makom apa? Hudur. Nah, makom hudur ini kemudian diekspresikan lewat redaksi iyyaka na'budu wa iyyaka. Kula namung nyembah jenengan, namung nyuwun tulung teng jenengan. Mari perkara, wis bakat kawula iku mari perkara, nyuwun tulung. Wong terus nafsiri dhewe-dhewe. Nyuwun tulung ngadepi mertua, ngadepi ibu. Nyuwun tulung iku, nyuwun tulung dadi caleg, dadi DPR, nyuwun tulung duwe pengaruh. Angger nyuwun tulung bakat manusa mesti bulat. Ora ada ajare Fatihah dibari Maliki Yaumiddin. Ora gak nyuwun tulung iku mesti napa? Bulat. Oleh nafsiri wong sepi, sepi. Sebab itu diterangno ihdinas siratal mustaqim, bahwa nyuwun tulung itu sangat erat kaitannya dengan hidayah. Itu siratal mustaqim itu apa? Quran narifi namung alladzina an'amta alaihim. Ya pokoke dalane tiyang sing jenengan paringi nikmat. Itu kan gak jelas kriteriane. Dalane tiyang sing jenengan paringi napa? Nikmat. Nikmatnya Allah itu nomor satu yang jelas itu iman, sama ridho sama qada qadar. Niku eling-eling. Mulane kula nu bolak-balik matur, kula sederenge mriki Ahad, Senin, Jumat. Jumat itu kula mulang teng Sarang jam 8 ngantos jam 11 karena gantikan 2 minggu ke depan kula mboten mulang. Kula kok bolak-balik matur, kula berkali-kali ngelepas tonggo-tonggo haji, kula nggih ngomong. Haji itu hebat karena ibadah. Sehingga ibadah yang lain juga hebat. Misalnya kita fakir, ibadahnya sabar. Kita kaya, ibadahnya zakat. Kita alim, ibadahnya mulang. Dan kados kula ini misalnya ditakdir sing ben kuat haji nggih biasa mawon. Saya lebih bangga saat ngajar karena saya ulama. Saya akan lebih merasa nyaman ibadah kalau nopo mulang. Soal saya secara materi mungkin ditakdir mampu haji, ya saya wajib haji karena saya secara materi ditakdir mampu haji. Tapi itu kan kaitannya maliyah. Karena kuat haji, wajib nopo haji. Tapi kebanggaan kita sebagai ulama, sebagai orang, kebanggaan kita karena ngajar. Wong perasaan kula niku umpama kula ora kaji, ambek kaji mulya kula. Karena apa? Kita harus yakin bahwa Nabi hanya dawuh خيركم من تعلم القرآن. Selagi kita masih تعلم القرآن وعلمه, ya kita menjadi خيركم. Saya sudah gitu. Dan kita harus yakin, saya sangat yakin itu. Paham ya? Jadi kita harus yakin. Sebab itu أنعمت عليهم bentuknya kayak apa ya? Bentuk yang dikehendaki Allah. Dalane tiyang sing jenengan paringi. Jangan tafsirkan. Ya, tapi kemudian itu tadi, orang selalu banyak kepentingan. Sing seneng duit nikmat jadi duit, sing seneng jabat ya nikmat untuk jabatan, seneng wedoan nikmat jadi bojo ayu akeh. Paham ya? Sing seneng pengaruh nikmat ya ono sing nyucupi, ono sing diluk, seneng omongan didang-diding wong enggak nggih macam-macam. Terus diterusakan صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Pokoknya pantangannya wong takwa mesti paling ditakuti itu kalau Allah tidak berkenan. Pantangannya wong takwa mesti tok, jangan sampai punya sikap sing Allah tidak berkenan. Lah, yang paling dekat dengan sifat Allah tidak berkenan, yaitu tidak bisa syukur. Iki rungokno tenan. Mau kowe kaji ping 100 ya, apa ya anggere ra iso syukur ora mlebu swarga. Paham ya? Oke, jadi gitu. Karena tidak syukur itu awal dari orang janggal dengan keberadaan Tuhan. Sebab itu tidak ada hadis se ekstrim kayak orang tidak syukur. Wong zina hadisnya isih ringan. Wong mateni wong hadisnya isih ringan. Tapi kalau orang tidak syukur, من لم يشكر نعمائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي napa وسمائي. Sing ra syukur mbek nikmatku, ora usah nganggep aku pangeran. Ora golek pangeran liya, iku entek-entekan. Kon golek pangeran. Kok sama ben bumiku. Terus kok di kok ruhin barang ditampung ini ora oleh ning bumi. Ancaman pada zina tidak se ekstrim itu. Paling banter ancaman wong zina mlebu neraka. Iku ning Quran jono istisna إلا من تاب. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Sampai ومن يفعل ذلك يلق أثاما terus يضاعف ويخلد مهانا terus sampai isih ora إلا من تاب. Dosane zina mateni wong iku jek ana istisna إلا من. Tapi kalau dosane ra syukur ndak ada إلا من تاب. Pokoknya hukumnya Pangeran baku. ولئن كفرتم إن عذابي napa? لشديد itu ora ono istisna ibad, ora ono إلا من تاب, ora ono. Bang Den, kowe kudu syukur di mertua ngono. Alhamdulillah. Wis pakem. Cocok ra cocok kudu napa? Makanya dalam ilmu hakikat yang namanya syukur itu pakem dalam Islam. Karena semua di Quran gitu. لئن شكرتم لأزيدنكم. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Sudah tidak ada istisna illa illa, tidak ada. Habis di situ sudah. فليطلب ربا apa? Lho, kula niku saking kepingin nglatih syukur. Sampai saat ini kula latih terus. Kula niku sering urip piyambakan, sampai kula jarine wong akeh di omah niki. Iku tetep sering teng kos-kosan dhewean. Kula sering lunga piyambakan. Saking ingin saya melatih diri bahwa saya syukur itu tidak boleh kena hijab. Jangan-jangan saya syukur karena dicucup santri, disalami, template, dihormati. Saya melatih diri, umpama aku urip dhewean iso syukur ndak? Kadang ning dalan dipisoi wong, wong salah paham dipisoi. Kita harus melatih diri. Ternyata itu tidak apa-apa semua. Kalau kita berlatih harus itu tidak apa-apa. Jangan sampai syukur kita ini terbiasa dengan hijab. Misalnya syukur nak di duit, syukur nak untuk prestasi, nak. Itu harus kita latih. Kalau ndak, kita akan terjebak syukur bersyarat. Bukan mbek Pangeran bersyarat. Syukur napa? Bersyarat. Bangun politik tapi, bangun kontrak politik tapi koalisinya bersyarat setelah pemilu legislatif. Hubungan mbek Pangeran harus pakem, ora oleh napa bersyarat. Jika terus kula sakniki nggih kula kandhani. Anak kula tesih kelas 1 SD kula latih. Kalau bapak nanti tidak jadi orang, seorang nggak senang bapak semua itu nggak apa-apa kan, nggak apa-apa, harus dilatih. Anak saya masih kecil sana. Bukan apa-apa, bukan karena kita gedeng orang, tidak, harus dilatih bahwa hubungan dengan Tuhan harus final. Allahus samad harus final. Termasuk final dimulai detik ini juga. Ya, final dimulai detik ini juga. Jangan katakan hubungan Tuhan itu nunggu kita di surga nyaman, kalau di neraka sengsara, itu enggak. Sekarang juga kalau kita dapat ridhonya akan nyaman dan kita tidak ingin surga lagi. Sekarang juga kalau kita dapat sukhtunya, juga sekarang juga kita sengsara, tidak usah nunggu kita nanti di neraka. Lho enggak. Kalau ngerasa teng swarga nggih sakniki pas mulang, pas seneng Pangeran teng swarga. Bukan apa-apa, memang hubungan dengan Tuhan harus dimulai per detik, bukan nanti-nanti. Makanya ketika teng Hikam wonten lau asyraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaiha. Lau asyraqa laka nurul basira, andaikan mata hati kamu terbuka, kamu akan melihat bahwa akhirat itu dimulai sekarang. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila napa ilaiha. La opo akhirat mbok parani? Saiki lah iku wis akhirat. Terus diterangno mbek Syarhul Hikam. Inti daripada swarga itu kan simbol ridho Allah. Inti dari neraka simbol sukhtu. Apa kowe saiki kuat nampa sukhtu? Apa kowe saiki gak kuat misalnya nampa ridho? Umpama kowe wis yakin sing paling penting ridho Allah, sing paling kamu hindari sukhtu, ora usah ngenteni akhirat. Sekarang juga kita punya kenikmatan yang luar biasa karena ridho Allah, juga punya kesengsaraan yang luar biasa karena sukhtu. Lah apa ngenteni sok? Dan itu saya nikmati betul. Kalau tiap detik itu hubungan kula Pangeran nyaman. Termasuk hubungan saat kula jatuh. Karena saat saya jatuh, kalau saya sengsara itu bodoh-bodohnya orang. Misalnya aku jatuh paling banter kan, paling banter misalnya kayak Madun kan, wah Gus Baha saiki wali, ora kena dinut, misalnya Mustafa. Piye kok ngalim kok ngono? Lah nek aku nganggep omongane markai markai iki. Wong ra penting-penting iki. Berarti aku turun derajat tuh. Sangka nganggep Madun mestine makhluke Pangeran tenan. Saiki tak puses ana koyo Pangeran, omongane penting. Paham? Lah kok bento? Sing biasa ora penting ben tetep ora penting. Paham ya? Kulo niku ulama paling biasa-biasa mawon. Masalah tauhid kulo niku pakem. Lah niku GR kula mbok kiye Gus nan wiridan wong 1000 cek PD kula masalah klasmen. Oh, dekne kakean kula. Nek wiridan mbek Pangeran hukum kula kula. Saya mulai ngaji ini kemarin iki si kula niku buak, Pak. Nek wiridan kula napa? Buak. Langsung ya la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Karena ini hukum pakem, dengan atau tanpa kita ya alhamdulillah. Makanya ketika alhamdulillahirabbil alamin fa idza qala al abdu alhamdulillahirabbil alamin qala hamidani abdi. Nah, kesaksian ulama yang pada tingkat demikian tadi yang kayak saya terangkan tadi, itu kesaksian yang nanti ulama itu sejajar dengan malaikat, bahkan sejajar dengan Allah. Mulane ketika Imam Ghazali ora ana ulama kecuali wali. Ngger ulama kok ora wali iku ora pati ulama. Mergo kesaksiane ulama disejajarno kesaksiane malaikat bahkan kesaksiane Pangeran. Iki sing disebut ning ayat syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Harusnya ulul ilmi kesaksiannya setara syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul. Tapi karena hijab yang setiap hari bertebaran, kita kesaksian kita pas-pasan. Ini alhamdulillah ngenteni mertuanya opo. Lha iku Pangeran kok didol mertuane. Oh, alhamdulillah hukum pakem, ora iso mbok kontrakno mbek kompensasi apapun. Paham ya? Wong senenge ngenteni ana sing hormat, susah ana sing nglecehno. Salah opo kowe dadi wong Islam nek nganggep manusa penting. Lah soal apik mbek madun yen Pangeran ngongkon wong apian ya apian. Soal sakit mbek wong yen Pangeran ngongkon wong sakit, sakit. Dan itu yang hadir setiap detik di hatinya Nabi. Sebab itu Nabi meskipun hukum sosial, cara ngendikan من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره فليكرم ضيفه. Semua kebaikan pada manusia, pada makhluk itu karena kontraknya يؤمن بالله واليوم. Tapi kalau kita kena hijab, kontrak kita ya karena sosial. Apa efek tonggo ben diapiki. Hormat mbek wong ben dihur. Kuwi iku PKI, namun ngeten iki kontrak jenis sosial. Iya. Itu komunis jenenge. Karena kontraknya hanya selalu dengan mah. Kalau kita mukmin sejati, kontraknya bahkan untuk sosial, kontraknya dengan Tuhan. Makanya يؤمن بالله واليوم. Kowe juga lho, aku mulang kowe ora krono kowe mantune kiai, mergo perintah Pangeran wong alim. Kudu mulang. Untuk kontrak saya dengan Allah memang gitu, wong alim kudu napa? Mulang. Itu bedanya Nabi. Mulane kula bolak-balik guyon. Aku iki ulama sing roh Nabi Muhammad itu nabi. Nabi anut-anutan. Ketara nabinya kalau gitu. Bahkan untuk hukum sosial saja Nabi ngendikan من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره فليكرم ضيفه فليقل خيرا أو ليصمت. Semua hukum sosial, entah itu baik sama tetangga, entah cara ngomong yang benar, kontraknya itu karena kita يؤمن بالله واليوم الآخر, bukan karena imbalan hukum sosial. Tapi bahasa ini mulai tergeser karena orang mukmin sudah anut LSM. Hormat ke wong ben dihur. Tebar pesona biar punya daya tarik. Wah, ora bar. Itu harus kita latih terus. Dengan pelatihan ini terus, maka kesaksian ulama dari setara dengan kesaksian malaikat, bahkan kesaksiannya pengen. Disebut apa? شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Kenapa begitu? Karena kesaksian ulama tidak nunggu nanti, mulai sekarang. Itu yang disebut نور البصيرة. لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل napa? إليها. Akhirat parani barang lapo. Sekarang juga dimulai terus. Kowe ora usah bayangno, wah iku makom dhuwur gak dhuwur-dhuwuran pancen kang ya kudune ngono dunya. Lan dari Nabi التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث napa? مرات. Ya التقوى napa? Nah, التقوى هاهنا dimulai dari mana? Dimulai dari mental kita tidak pernah mengaitkan semua kejadian إلا إلى الله وإلا بالله. Tapi kalau kita masih mengaitkan kejadian dengan makhluk, itu awal dari kebencanaan, kesirikan. Misalnya senengnya ngenteni di duwe, senengnya ngenteni di sopo orang, ngenteni bojone ramah, ngenteni yo repot. Wong wedok gampang judes, senengnya ngenteni ramah, keselen kowe. Paham ya? Ana apa kesel? Seneng ngenteni santri loyal. Wong beda politik wis grem. Kowe wis biasa. Oh, apa seneng kok repot, kakean ta? Lah betapa jeleknya kita hubungan dengan Allah kok ibadah bersyarat. Jadi kayak Pangeran bagus partai politik tapi ibadahnya kontraknya apa bersyarat. Jadi saling menguntungkan ya Allah. Jadi karena kasar, nggak ulang karena kasar. Makanya nggih lewat ngaji niki nggih badhe niki mengke wiridan kula pimpin nggih. Kula pimpin maca Fatihah ping 100 itu buat pelatihan nggih bahwa itu tidak main-main. Fatihah dikatakan umul kitab, umul Quran itu tidak main-main. Memang di situ banyak pakem-pakem akan kesaksian kehambaan. Pakem wis dadi undang-undang. Alhamdulillah segala puji milik Allah. Milik Allah ini itu kula latih. Umpama kowe ngamal ya ora ngrasa berjasa, mergo kowe yakin segala puji milik Allah. Umpama kowe dijasani wong ya ora terus ngrasa utang jasa nemen-nemen, mergo kabeh nikmat ya sangka Allah. Ini penting kula atur. Mergo manusa iku ning donya mok laibun, mok dolanan. Dolanan koyo dakon, ning donya koyo dakon. Kula sebagai manusa nek dikeki dhuwit tiyang nggih perasaan. Misale wong kula lesu dikeki mangan wong nggih perasaan. Tapi sak isa-isane wong ngekeki mangan mergo ora sing dikekno. Rupa-rupane nasi, sing nggawe nasi ya Allah. Lah nek mbok ekstrem no wong nganti iso ngekeki sego mergo iso mlaku ning bumine Allah. Tetep perangkat terbesar adalah jasane Allah. Paling banter jasane manusa iku mung mindah koyo dakon. Iki sego ning kene dipindah ning kene. Sego sing asline ning omahe dekne dipindah ning kene. Tak koyo dakon. Tapi sing duwe sego kan tetep Pangeran. Dekne iso liwat ning bumi iki ya bumine Pangeran. Bahkan dekne dhewe Pangeran. Loh, kenapa kamu lebih gampang melihat ini ketimbang melihat sandure ini? Iku jeneng hijab, paham tuh? Kok luwih delok apa menteri ini apa? Kenal menteri. Atau tunggal ini. Ada baru atau Artinya kalau orang itu Allah itu hadir, mesti spontannya melihat Allah. Paham ya? Spontannya lihat Allah. Meskipun pada akhirnya ada syariat, ada aturan من لم يشكر الناس لم يشكر. Itu hanya aturan syariat. Kasus من كان يؤمن بالله واليوم. Kita hormat tonggo bukan karena kita ingin dihormati. Memang syariatnya Allah من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Sama kita matur nuwun mbek menteri sendiri. Iku mergo Allah ngutus matur. Umpama ora ngutus, ora ono gunane kabeh jasane menteri-menteri. Kok dia ini berjasa piye mesti dikekno wae wong. Barang dikekno kan wae Pangeran toh. Piro-piro ra diarani jasa. Selonang-selonong dikekno wong. Piro-piro mbek Pangeran ra jagep napa? Enggak. Lan kula bolak-balik matur, ibadah paling gampang kok ikhlas. Kuwi dibodoni mbek kiai iki jare ikhlas wangel. Ibadah paling gampang napa? Lho, umpama ora ana ikhlas, kula ora wani nyai. Kula nu nak ndonga mbek Pangeran, Gusti, jenengan cek pinter majibno ikhlas. Umpama ora ana ikhlas, kula ora wani nyai, Gusti. Sing maringi nyai gampang mergo ana napa? Ibadah paling gampang no ikhlas. Kula misalnya kepengen berjasa mbek santri. Dadak kudu duwe dhuwit, gawekno pondok kudu mulang, dadak repot. Berhubung ikhlas, kabeh nikmat saking jenengan, jenengan hebat, nikmat kan gampang. Tak pasrahno jenengan malah luwih gampang. Dadak repot tak pikir kula malah repot. Misalnya kula kepengin swarga, dadak ngajono proposal barang mlebu swarga. Dadak repot sih. Menisan kula nyembah jenengan krana jenengan malah enak sih. Malah nyaman kula. Dadak nglibatno swarga barang dadak repot. Mulane jare sing aran Hikam, nak ngenyek wong ra ikhlas itu contohnya gampang. كيف تطلب عوضا على عمل هو مهديه إليك. أم كيف تطلب الأجر لمن هو مهديه إليك. Menurut keyakinan seorang mukmin, segala amal baik kita itu kan karena hadiah dari Allah, karena pemberian Allah. Kowe entuk hidayat krana Allah, iso mulang krana Allah. Lho, bareng wis ngekeki hadiah kok malah mbok jaluki obah, kowe edan ta edan, waras ta waras. Paham? Iku padha karo misale madun tak kei dhuwit 1 miliar, dekne tak kon dagang. Bareng wis dagang ya hadiah kula. Mergo dagang esuk. Lho, iso dagang tak kei dhuwit, bareng dekne dagange mlaku malah njuk oh. Iku gento napa gento? PKI. PKI. Jadi hikam mulai. Jadi ikhlas itu gampang. كيف تطلب على عمل هو مهديه. Bagaimana mungkin kamu menuntut sebuah iwad, sebuah pergantian, sebuah ijolan ning gone amal sing Allah ngadiahno ning kuwe? Allah posisinya kan ngekei hadiah, memberikan. Bareng wis ngekei malah dituntut. Apa-apaan. Kowe iso hafal Quran ya dikersakno Pengiran, kowe iso mangan ya dikersakno. Kowe iso ibadah ya kersane. Bareng Allah wis ngersakno ngono, saiki mbok jaluki opah. Lho, iku waras ta? Sebab itu kita dilatih dalam doa iftitah إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له. Tidak ada sekutu sama sekali. Termasuk sekutu dengan diri kita tidak ada. Semua amal adalah karena Allah. Mulane dari sing aran Hikam, itu sirinya kenapa tidak muni عملت لله. Semua wiridan لا حول ولا قوة إلا. Kenapa tidak ada kata tu? Karena kalau ada tu itu kesannya kan عملت لله, misalnya Allah di atas. عملت لله berarti kan عملت, Gusti kula ngamal, lah ngamal kula itu tak kekno jenengan. Berarti kan ada saya, ada Allah. Sebab itu nggak ada ajaran dalam Islam begitu. Langsung لا حول ولا قوة إلا بالله subhanahu. Udah ada bakat عملت, udah ada. Pokoknya kula-kula dihilangkan. Malah ada ono wiridan kok tayang, udah ada. Langsung لا حول ولا قوة إلا بالله. Karena kalau ada tuh, عملت misalnya, kan ada tuh, berarti kowe itu posisi duwe ngamal, rival. Paham ya? Terus ana Allah ning kene buat dia ya malam. Kok kondang bisa ngekei hadiah Pangeran. Lah, nek kesaksian wis ngono sing disebut شهد الله أنه لا إله إلا هو. Wal malaikatu napa wa ulul ilm. Mesti qaiman bil qist. Itu mesti adil. Kesaksian paling adil, mergo jujur. Kowe nyekseni nak awak ngamal mesti ra adil, mergo hazzun nafs. Kowe ku sapa kok nyekseni awak iso ngamal? Tapi nak nyekseni Allah sing ngersakno mesti kok imam mesti adil, mesti bener. Mergo fa innahu la haula wala quwata illa billah. Mulane Kanjeng Nabi nak muji la haula entek ngamek. La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Gudange aras. Ora trimo gudange ngamal, gudange napa? Aras. La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil. Tapi ngono ten roh nek bar diterang. Bola-bola dhisik ya mau rutinitas. Iki mulane Kanjeng Nabi begitu muji sampai napa? La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil apa? Kita terus kalau niki ngaji ini buatin kalau niati nopo-nopo, kalau niati pokoknya kulo jenengan sedanten nganggep kulo tetap ahlul Quran mawon. Itu lebih mudah. Karena saya sebagai ulama tugas spesial saya hanya ngajar. Khairukum man ta'allamal Quran apa? Nak kaji itu tugasnya wong sugih. Umroh itu tugasnya tiyang napa? Jadi artinya ngene lho, Den. Aku nak pas sampean kelar kaji kelar umroh nggo status sebagai wong sugih ngono to. Mergo ditakdir kelar. Tapi nak nggo status sebagai ulama enak pas mulang. Paham ya? Nah, kira-kira derajat sebagai ulama wong sugih keren ndi? Keren derajat sebagai apa? Paham ya? Kita harus yakin itu. Khairukum napa? Man ta'allama al-Qur'an apa? Wala. Terus niki tabarruk kalian Quran mengkene ibadah niki kula maca surat Quran niki bareng nak cerita Quran nggih maca, nak sing boten nggih maos Fatihah. Ibadah niku mengke kula mungkin Fatihah ping 100 ya. Tapi gini wow, latih terus bahwa saat sampean misalnya sampean ra roh artine, pokoknya pas muni alhamdulillah itu musnahkan semua kesirikan, musnahkan semua takluk kita pada selain Allah, musnahkan semua. Termasuk rasa ora syukur, rasa ora nyaman dalam hidup, musnahkan semua. Bahwa tetap alhamdulillah apa? Ya, surat Tuhan itu surat juz 16. Ya, juz 16. Terus ngendikane ulama-ulama termasuk teng riwayat-riwayat ada dua surat yang paling sering dibaca teng aras. Jadi itu surat Yasin kalian surat apa? Tuhan. Tapi nasib surat Tuhan sial, populer ya Yasin. Tapi cara surat Yasin iso ngomong ngene. Populer apa? Pulau populer gue pedak wong mati. Cara surat Tuhan Yasin cocokan ya padha larane. Padha napa? Padha larane. Ora pede amal lo, utawa dadi akidah tapi nggo pedak napa? Wong mati. Ya padha ora bener ya, akhirnya padha napa? Mun iki 16 mun pagi iki. Sing Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzina an'amta 'alaihim. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal arda wa 'alal arsy istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Wa hal ataka hadithu Musa idh nada rabbuhu bil wadi al-muqaddas wa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Hal ataka hadithu Musa idh ana qala ahlihim qutu inni anastu naral alhi atikum min qabasin aw ajidu alam nari hudan. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla na'laik innaka fil wadil muqaddas tuwa wa ana akhtartuka fastami' lima yuha innani ana wa la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawa. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya 'asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Wa dum yadaha ila janahika takhruj bayda min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idza bila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran.